aku sing tupa kumelun ngeningken tiasa ngabake awengku sagung cacahan nanging sanget hangi kipi sanget sikane ko putra kang hancuk saking wiyati Bahni palwaka siking guna tahana lena Cata trining rana wedha hanalakni Sigara kang bala tumingal acampo samya medali lir tetet wilateng kanda sayu angkung mangun sangiti benjang saya cimicil latinyong dali wus kutha Surarilaga kaya buta singa wregil pasti conggo kendanya mengambak boyo wila menika sinuwun mandura ingkang sampun mandhap saking pendapi Dwarawati kang abdipun patih Paraguta cumadung dawuh semanten ugi kang abdipun Prabowo cumadung dawuh sinuwun ya patih Paraguta apa dene patih Prabowo padha mangertenana ing pendhapa Dwarawati ana rawe pukulun Narada kang wigati bakal nyeraya Yayi Kresna. Yayi Kresna bakal sinaraya supaya nundung mungsuh saka garba pitu kang wektu iki wis padha pacak baris ana repat kepanasan. Ya kuwi kongkonane Prabu Kresna Kuntara patih sakembaran kang aran Denda Suksara lan Denda Bau.
kang bakal ngayunake Bathari Pertiwi. Mongko wektu iki Bathari Pertiwi wis ginarwa dening pukulun Bathara Wisnu. Rono nuninggi. Gandeng Yayi Kresna kuwi lagi wae kinepiyake minangka Narendra Ndrawati mula kelungguhan jagoning dewa tak jaluk Patih Werkota. Aja Yayi Kresna kang budal jenenge ingsun lan Yayi Bratasena apa dene Yayi Permadi kang bakal saguh dadi jagoning dewa nundung mungsuh. Semantun ugi kula Kawa Prabu. Kula iki badhe ngatonaken dharma bekti kula kunjuk dhateng para Jawata. Kula badhe sabiyantu dhateng Paduka Kaka Prabu minangka dados jagoning dewa. Dimas Setyaki iya. Lan tak jalem muga para lampita kang metu saka pasupenane Yayi Kresna gegambaran kang prayoga Yayi. Mula iku Pragoto, sira sun lilani nderek kelawan jeneng ingsun wigati nundung mungsuh. Oh iya, istaken dawuh. Malah ngaturi weninga Kaka Prabu. Menika Kakang Prabu Kresna badhe jengkar saking praja. Badhe ngupadi papaning wening wigatos tapak semedi. Nyara widhekaken bab pasupenan kala wau Kakang Prabu. Oh, Dimas Setyaki iya. Mula kang saka iki tak sawang katone kabeh wis rumanti. Prabowo wonten timbangan dawuh sinuwun. Mara sira metu njaba undang wadya gawan saka Mandura. Mamarana nyawiji kelawan wadya Ndrawati. Nundung mungsuh kang bakal gawe kisura ning Kayewangan Suralaya kepareng madal pasilan. Kumrekang bala lumeres pudaling prawadya bala dina nasri kegamane saking kang bala kuswa Prabu sanan nira pranyata wasriti nulu pindha panjrahing puspita kalamun cinandra panyayah maita
Wonten ing sukuning Harga ana negara kang winangun endah ingkang sinebat negari Garba Pitu. Dasar sasana jembar turta alandhesan sila Padaswaradin pinagaran sila Perbata. Jinagang sila Kartika pramila pantesta lamun dadya sarapalengganing Narendra kang nedya mbedah praja ngelar jajan mangrurah mungsuh dadya sarana kamulyan kawibawan kang tansah dadi dami-daman. Olah sinten ta ingkang minangka Narendra ing negari Garba Pitu? Jejuluk Sang Prabu Kresna Kuntara. Narendra yaksa gagah prakusa dasar kesinungan kadigdayan lan kaprawiran. Dening kang marak ing ngarsa Prabu lah menikata mban Kalimantraksi tatan kantun ing ngadhep Sang Togok Teja mantri miwah mbilung Sarawita sedaya amung nyadang dawuh Sang Nata mangkono sugal wijiling pangandika Sang Prabu Kresna Kuntara. Oh
yaksa guru rupa risedeng narendra yaksa lelaku kang malwa lengkang gambira marang angise siung metu prabawa goro mawalian lesus lan para kempo setya terapa rasa mereh coronaning lawan wira trirodra togok wonten timbaling adawuh sinuwun bilung dalam lan siromban kalimantraksi wonten dawuh sinuwun nggon kuang ngranti marang pawartane Patih Dendra Suksara lan Dendra Bau priye pawartane Gog sira sakloron kang tak patah ngawat-awati marang Patihku sekloron apa wis entuk gawe nggone bakal njaluk Bathari Pertiwi Gog sinuwun keparing matur ya matur ngaten rikala Patih Dendra Suksara tuwin Patih Dendra Bau minggah dhateng Suralaya sampun pinanggih Bathara Guru tuwin sampun matur menapa ingkang dados wigatosipun anggenipun kadawan nglamar Bathari Pertiwi ing Eka Pratala banjur kepiye Gog lah sareng Bathara Guru mireng ing dados saturipun Pepatih Sarimbit Sang Hyang Manikmaya paring dawuh bilih sejatosipun Bathari Pertiwi menika sampun palakrama pikantuk jawata ing Untara Segara inggih menika Bathara Wisnu. Saha manut pernatan menika titah menungsa mboten kenging dhaup kalian widodari. Awit sampun wonten wates-watesipun ingkang sinebat jodho tali mangsa ngaten menika. inggih bose antara lain raseksa karo raseksi widodara widodari Bambang karo Beti Bambang karo Endang wingi karo Beti Bambang Wahya kaya digagas terus kepiye kok sareng sampun dipun dunung-dunungaken Patih Dendra Suksara tuwin Dendra Bau tetep uga nyuwun Bathari Pertiwi kepara Patih Sarimbit badhe mbumiangus kayangan sareng Hyang Guru mireng pangansamipun Patih Dendra Suksara tuwin Dendra Bau para Jawata sami boten nrimakaken kepara ngabdi Patih Sarimbit kelampan Bandayuda mengsah kalian para Jawata namung para Jawata kaseser yudanipun usana Hyang Narada manggi dhateng kang ngabdi Patih Sarimbit banjur Pukula Narada paring dawuh apa nggih Sang Hyang Narada paring dawuh kang ngabdi Patih Dendra Suksara tuwin Dendra Bau kadawan nengga wonten repat kepanasan para Jawata badhe pirembagan rumiyin namung ngantos ing ngri kalenggan menika dereng sowan lan dereng wonten pawartos malih sinuwun Gog wonten dawuh aku mundhut wawasanmu kira-kira aku bisa dhaup apa ora ya Gog karo Bathari Pertiwi wah niku gumantung nasib siji pesti loro jodho telu wahyu papat pangkating donya niku menungsa mboten ngawur wi kabeh niku diasta sing gawe urip ya aku mudeng bab kuwi
Nadyan kabeh ana ngersani kang nyipta jagat titah diwenangke budidaya lung. Budidaya nggih kena-kena mawon kudu nganggo dalan sing bener. Inggih. Kersanipun sinuwun badhe budidaya ing kados pundi? Aku bakal prapta kahiwangane Kopertala bakal ketemu kelawan bojone Pertiwi ya kuwi Bathara Wisnu. Entuk ora entuk bakal tak jaluk. Nah, iki sing gawe kleru nggih ten mriki niki. Wong wis duwe bojo adirebut iki kepripun? Kudune nek budidaya ki nganggo ndonga, nyuwun purbaning kawasa yen dadi jodhone bisa ketemu kanthi dalan sing apik. Wedene ora bisa nrimo ya wis kudu manjing dadi kekadangan rak ngono kok malah arep digonjak. Inggih, leres aturi bilung niki sinuwun. Mbah, Raidep. Wis dadi prasetyaku kok. Aluwung tak entengke patiku tinimbang wurung nggonku bakal garwa Bathari Pertiwi. Leng-leng ing driya mangu-mangu. Mangun kung kanduhan rimang. Lir-lena tanpa kanin. Oh. Kagetri sangka piranggur nangkul kinempit-empit duh sangretnaning bawana ing Singamurti kowe metu saka kerangkeng tanpa pamit lunga nganti pirang-pirang sasi menyang endi kowe? Inggih sinuwun. Nyuwun pangapunten hawit kisah kula tanpa kawuningan paduka. Inggih hawit awrat kula kepengin sanget menapa ingkang dados gegayuhan paduka menika kasembadan. Kula kisah ngudi pawarta kula pados sisik melik dhateng Kahyangan Nguntara. Banjur ana kabar apa kang tok rungum? Inggih kepara saestu bilih Bathari Pertiwi sampun dipun garwa Bathara Wisnu. Nanging anggenipun jejodhoan dereng atut. Durung atut sabab apa? Awit Bathara Wisnu dereng saged nyembadani ing dados pamotahipun Bathari Pertiwi. Bathari Pertiwi motah nyuwun apa Singamurti? Bathari Pertiwi motah nyuwun bebana Sekar Wijaya Kusuma jangkep wonten cangkokipun nami Wijaya Mulya tuwin Gagang Wijaya Murti. Nanging Bathara Wisnu nembe ngasta sekaripun sinuwun. Yen ngono cangkok lan gagange ora ana, inggih boten wonten sinuwun. Namung mugi kawuningan Bathara Wisnu menika ugi sampun anggadhahi garwa. Garwa sepuh wisik Bathari Sri Sumekar sinuwun. Lah kekalihipun mapan wonten kahiwangane Kopertala sinuwun. Kepara Bathara Wisnu dinten menika ugi mboten ketingal wonten ing Kopertala. Wah, yen ngono tiwas kebeneran. Bathari Pertiwi lan Bathari Sri Sumekar bakal tak kukup kabeh. Ndak sengkake minangka prameswari garba pitu. Mulai Singamurti, derekno jeneng ingsun bakal lumawat marangi Kopertala nyidra bojone Wisnu Sekaruni. Inggih, namung sinuwun kedah ngatos-atos. Awit Jawata ingkang ngurmeksa bumi menika kathah ingkang sekti mandraguna. Kados ta Dwi Pratala menika Bathara Kusika. Tri Pratala Bathara Sindula, Catur Pratala Bathara Bedawanganala, Panca Pratala Bathara Darmapalan, Sat Pratala Bathara Manik-manikem, Sapta Pratala Bathara Antaboga. Sedaya dewa ingkang kula sebataken kula wau dados rajaning upas tur wisanipun mandi sanget sinuwun. Selawase urip Kresna Kuntara ora duwe rasa wedi karo sapa wae. Aja ta mung dewa lumrah. Sedeng Sang Hyang Wenang wae aku ora bakal ngingrim. Duh sumbare iki nek kaya arep jebol-jebol jagat. Wis lung menengo awake dhewe iki wong melu. Melu ki meneng karo ngulu, nek kepengin rawani aba nek nyawang mung ngulu idu, kuwi wong melu. Lah menika ngaten sinuwun, piye Gok?
Raos kula kepara samar dhateng abdi paduka Patih Dendra Suksara tuwin Dendra Bau. Awit menapa adat saben para Jawata menika menawi asor yudanipun lajeng ngupadi serayan. Lah padatan ingkang sinaraya menika para Pandhawa. Monggo para Pandhawa menika kondang bab kasekten saha anggadhahi kadigdayan ingkang linangkung. Kula kok malah nguwatosaken dhateng kawilujenganipun Pepatih Sarimbit menika sinuwun. Gok, kowe aja sumelang. Patihku sekloron kae pilih tanding, Gok. Kowe ngerti dhewe. Sabuke Patih Dendra Suksara kuwi oyot Bayura kang bisa dipuja dadi ula kang wisane mandi. Dene Patih Bau Dendra sabuke pusaka oyot Semanu kang bisa kapuja dadi tumbak kang gegirisi. Isih kawimbuh nggawa pusaka wujud Jala Sutra kantong karumba, Gok. Mula aku bisa njagake patihku sekloron bisa ngintasi karya. Nadyan patihku mung loro mungsuh satriya 5 cacahe ora bakal mundur. Engke nek mungsuh iki 5. Nek loro mungsuh 8 ya bluk. Dulung edan. Wis mbeta. Oh, mungsuh ora tata. Mbah ora idep. Ayo Singamurti derekno tindak ingsun. Prateng kahyawaneka pertobang tak cidra bojone Bathara Wisnu. Mangka hanggur surusumbar linggo bumi kunjing. Malut sopung sore. Oh. Sampun bidhal Sang Prabu Kresna Kuntara ingkang kadherekaken kelangenanira nama Kyai Singamurti. Datan kinucap tindake Sang Prabu Kresna Kuntara ing mangke mapan ing ngrepat kepanasan. Ladalah tumenggung soco permono melayu-melayu ana apa? Inggih kepareng matur Kyana Patih. Menika wonten sarayaning dewa ingkang sampun pacak baris wonten sak njawining sanggaran. Miturut katrangan kula tampi badhe nundung paduka Kyana Patih. Wah, ladalah. Yai Dendra Bau
ana apa Kakang Dendasukara? Para dewa anggone perintah aku kelawan Siadi kine nunggu ana kepat kepanasan. Dawe Bukulun Bataran Rada bakal pirembugan kabeh para Jawata nanging jebul para dewa golek serayan. Keparis padha pacak baris bakal nyingkirake awake dhewe. Mula yayi aja ndadak kesuwen. Parintahna wadya bala kinen mapan ora panggonane dhewe. Ayo dipethukke sapa sing dadi sarayane dewa. Ayo tak dereke Kakang. Kaya butulawar panjriting turang gesti ora kata ingkang tuwaca lelayu kandhek wading garba pitu. Wah, kepapak wong cendhek cilik. Ngaku kowe sapa? Bali takon kowe sapa? Ya. Tumenggung Caca Permana. Bali takon ngaku mumpung durung ilang nyawamu. Sentana Ndrawati Satra Lesan Pura Setyaki. Setyaki dasare para nyata. Duwe karep apa? Duwe karep apa? Ayo sumingkira kowe lan kabeh wadya balamu. Aja mbacutke bakal nglamar Bathari Pertiwi. Setyaki yang bakal nyingkirake kowe sak wadya bala. Waduh sugih kendel Bandawani. Wani bakal nyingkirke aku lan wadya bala. Aku duwe sayembara. Gelem mingkat saka gumlundung sirahku. Ayo kasembadan apa sing dadi kekarepan? Wah, tebuak dadamu ranjeng kelang takon dosa bareng.
Yo, oh, hai. Wo, hep, ho, wut, hey, hot, wah. Ah, wo, ah, wo. Ho, hot, hot. Wah, ah. Ah, ho, ah, wah, wo, yo. Oh! Hot! Wah! Roll! Wah! Wah! Hot! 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 Oh! Hot! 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 Oh! Hot! Oh, quét tiền. Ho. Hot, hot. Mundura kabeh wadyabala. Iki Patih Dendhaseksara. Ayo. Ndi mungsuhku maju rene.
Ayo. Sapa mungsuhmu? Lakon sira wangganing palunggun. Wah, latar. Ana wong klemak-klemak ngidak kapuk ora penting aku ki sapa? Permadi kang dadi kekasihku bali takon. Patih Cendha Suksara. Jaluk Bathari Pertiwi langkono bangkiku. Wah. Hot. Bah. Oh. Hot. Bah. Soyi Bratasena bali takon Cendha Bau. Wong kare aku apa kowe sing mati? Cobanen. Hot. Bah. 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 Oh. Bah. Bah. Dudu karepe dhewe. Ngendel-ndelke sarayane Den Raca Bala iki.
Toyong. Soy. Guang gaman tanpa pairone sapa? Wah, jelek urip menungsa iki, Pak. Arep apa kowe? Arep apa? Gua. Ayo. Ngaku kowe sapa? Kowe sapa? Patih Denda Seksara. Bali takon kowe sapa? Lek nomor 4mu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa Halayudha Karsana Kakrasana Kusuma Wali kita masih jodor. Ayo. Aja mung para dewa sing tok tandingi. Iki banteng-bantenge tanah Jayanana. Wah, dudu karepe dhewe. Kelakon ilang. Wah, dublak wak cangkemmu bosok kowe. Ampian kamu jolo rebut kowe menyangan mati. Ora-orane Baladewa kikrek nang iki dapurmu. Ayo. Wah. Oh. Ayo, ketoken kadik dayamu. Ayo kowe jaret kerat. Pas opo kowe? Baladewa dijarak iki. Kowe oprek. Baladewa kowe. Wah. Supaya yasine pijojo bang mawing ngis. Kumatot padoning lati. Waduh dudu karepe dhewe. Sarayaning dewa ngendel-ndelke Patih Denda Bau kang bakal ngrampungi Jala Sutra Kantong Karumba tampana niki. Amuk Suramarata. Yayi Denda Bau kepriye pawartane Kakang Denda Seksara ora perlu sira Kakang ngetokake kekuatan. Aku wis matek Jala Sutra Kantong Karumba sarayaning para dewa Baladewa Bratasena Permadi wis kepikut ana ing Jala Sutra. Weh ladal ayo ndih para Jawata bakal nyaraya sapa meneh ora bakal miris. Ya jagat dewa Bathara Kakang Prabu Baladewa Kakang Mas Bratasena Kakang Mas Permadi wis kapikuti mungsuh
yen to aku maju malah kewirangan. Ih, Wadyabala Ndrawati Mandura nekuk penjalin mundur. Kayune Purwasa jati